Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di konten Bahi pemirsa. Selamat pagi. Loh, kuwi Pak O kuwi. Oh, Pak O wis datang ta. Engko balik nang dene. Dudu Pak O, dudu temennya. Temene. Iya, dudu Pak O, dudu. Oh, temen Pak O. Bertemu lagi. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barik lana mimma rusaqtana wa qina adzabannar. Amin, amin ya Allah. Nah, pemirsa, pada kesempatan yang indah ini kami mengucapkan terima kasih atas semangatnya, atas supportnya dari pemirsa Bahi Family, juga pemirsanya Mas Dimas, Mak Damis, Pawa, Mbak Indah. Terima kasih semuanya ya. Semoga kebaikan jenengan dibalas Allah ya. Dina iki memang request lho cah cilik-cilik mulai anu teko pedo dolanan. Pada kesempatan ini walah koyok ketoke koyok ibu koyok reporter apa kuwi jenenge lomba acara pitulasan sing gagal kalau ibu ya. Enak iya, ora iso menyampaikan iki, ora iso koyo presenter-presenter sing apik-apik kae iki. Kan dari ibu presenter sing gagal iki. Iki aku nek nendok isi. Iya, mbek tikunya. Jadi ceritane Intan ki mau terinspirasi soalnya Bunda Dewi masak mie ndek wingi to. Bu, sesuk aku pokoknya gawe mie bijak kayak gone Bunda Dewi dikei kecap, irisi lombok. Iya. Terus mie bijak, ono pentol, bakso gitu. Lawoe telur, tempe, karo enek pentole juga iki go lawo. Bariki Bu minta tolong ya, Nduk ya. Apa jalan? Lendir. Nyiram kembang. Nyiram kembang. Iya, Duk. Jane yo pengen yo gawekno adah ning gone kayu sing tingkat ngono sik kok ning pojokan kono dadi kembange gak rusak. Itu kan kena sinar matahari. Kan Pak Silo no. Lah Pak Silo kan yo urung selesai leh, Nduk, urung ngecat, urung apa ngono. Ngono ceritane. Tak pamai Bu, gak tak langsung tak lek Iya. Tak pamai. Nek di apa langsung ditelan ora dikunyah kuwi berarti padha karo Iku dianune setan. oh gak, maksudnya kaya ula. Kaya ula. Nek dianune setan kuwi kan nek Intan maem lupa apa gak baca doa. Wis mang. Lah iya. Ini lho. Ya. Wes untung iki alhamdulillah ya nu pemirsa Intan ki riman. Kok sik nduk pengen riman dimasakno ngene yo. Iya, Bu. Ibu kan rumah. Gak apa-apa, sing penting ki ibu ki Intan wis maem sik. Untung riman dimasakno ngene gak rewel. Rewel kadang nek entuk jangan iwak ngono lho, iwak daging ngono kuwi ora gelem pemirsa karena apa untune sakit bolong. Tapi pemirsa nek digawe bakso yo gelem. Soale nek digawe bakso kuwi empuk. Iya ngono, Duk. Ya empuk. Betul. Bunda Dewi enek tamu. Nah, wes Batore Om Utoyo. iya, temene sak kantor. Oke, nanti dilanjut lagi. Jos ngono lho, Pak. Tak lupa kegiatan pagi adalah nggoaki sampah di rumah Bunda Dewi. Bunda Dewi tak taweni ndang mangan, Mbak. Ndang mangan miku gak apa-apa. Oi. Iya, Tan. Mas Pras Tan. Iya, Tan. Tahu tempe. Tahu tempe Mas Pras. Mateng enek, Mas.
Habis. Oh, ya sementara, Mas. Oke. 5.000. Nah. Wes ndang resiki. Wes. Sik cekokno dhuwit. Aja banter-banter. Aja banter-banter nek anu. Nek jebol engko nggone Bunda. Cekokno dhuwit ya. Sebentar Mas Pras. Buang sampah gresok Mas nggone Bunda Dewi. Nggone Popong ki didelok rusak apa ora. Engko nek wis enek isine sampah gowage nek buang. Terus tak minta tolong yang nganu apa jenenge nganu niki kembang. Nggih sebentar Mas Pras. Alhamdulillah ya rabbil alamin. Makane ndek iki kan Mbak Indah ngene Intan. Tulung aja deket-deket adik, engko nek adik ketularan flu. Soalnya ngene, Nduk. Nek flu kuwi nek anak-anak kecil kuwi apa gampang tertular, mesake ngono lho, Nduk. Soalnya kan cah cilik. Ngomongnya sikil ayo. Iya, sithik ae ngono. Soalnya kan nek anak kecil kan ora iso sambat teh, Nduk. Lah nek Intan kan iso sambat. Bu, sirahku mumet, Bu. Sirahku cekot-cekot ibaratnya kan ngono nek pamane Kinara sing pilek kan ngesakno, dekne urung iso sambat. Paling isone ya mau nangis ngono. Nek wis ora flu lah kuwi gak apa-apa ngono, oke? Wis ditata pemirsa. Punya HP ini. Oke, sip, makasih ya. Ki totonane Intan ki pemirsa. Enek sing kotak. Enek sing lak rondok langsing. Tapi ya Ngono kaya mentolong guyu lah, guys. Bu apa? Kok arisane kenekno Intan ya? Gampang tak full gombal-gambul kayak Mbak Intan lho. Kok nek kena Intan kowe mbok go apa Tan? Umrah udah lagi entah Madinah. Masya Allah, ya kurang ya Duk. Untuk 1.320.000 ya kurang waduh lah. Aku apa umrah nah. Insya Allah, ya carane ya menabung dulu lah. Wong budale rono saiki 30 mendhuwur jere. Iya, Mbak. Enek sing 34, 35, 39, 40. Tergantung kuwi ya, Mbak. Apa ndek iki biro umroh iki jelasno. Iki haji anterin 35 tahun. Tahun saiki walah. Jauh dekate hotel berapa hari ngono. Yo, nek ndek dhuwit ya Puroda. Puroda luarang ya Dik Dewi ya. Iya. Tapi kan Kaya ndek dhuwit ya Mas Rapi Ahmad ngono kae ketoke ya meloke Puroda ketoke. Terus Gus Miftah barang kae ketoke ya meloke ya Mbak Nana ya nek sing pokoke wong-wong Budal kayak padha. sing sapa, Mak? Iris Bila. Iris Bella. Iris Bella, heeh. Padahal aku kayak aku. Amin. Sampeyan yo artis jere artis perbelanjaan piye lah. Oh, iso sampeyan wis diulang-ulang sampai bokong ra ketok lho, Mbak. Oh, iya. Yes ngono kuwi Mbak, setiap pekerjaan enek resikone kok sampean ya bakul blonjo dijar-jari pamane pesen iwak pitik seprapat, kleru sama tukokno sak kilo kakek, Mbak. Ngono. Orang ngono ora didodoli perkarane. Oh, ora didodoli. Lah sampean kan yo cek ngedoli wong liyane. Heeh. Bu, ini kasih siapa, Bu? Mbak Winda. Mbak Winda tralala trilili, Mak. tak terlalu sisa. Masak aku. Iki Mbah Yi. Iki lho, Dok, Tan yen tulung ya. Iya, Mbak. Iki Mbah Yi. Iki. Yes. Iya, makasih ya, Mbak ya. Iki lho, Mbak. Alah Ben, Dek Dewi iki slow. Anu Mbak, wange ape madhep ngulon wae jarene ora belanja. Iya, gak apa-apa. Prai minggu-minggu ya kok Tan, iki mang melok makjah. Makjah rene juga arisan lho. Terus kuwi melok. Jenenge iki ndang preman nih. Makjah nek nyeluk man preman jare. Lah kuwi lho ngarepmu, Mbak. Nduk. Intan aja kuwi buang, tolong buang.
Kuwi lho, Dok. Ya Allah, Intan. Iku lho, Dok. Nah, kuwi tolong buat. Ciduke kae ning kono. Ayo. Ciduke kae. Iya. Panasan pemirsa dadi rusak digereti ning kene. Wes. Bisa nih Dok banyune. Selamat berhari Minggu. Apa urung rene? Wes sik. Mak jah jek njukuk arisan nggone bayi. Ciduke ning ngisor kono kae. Lho kuwi sing tinggo njukuk banyune kuwi. Sereku urip kok, aku seneng kurang kaprah kok, sere urip kok ya. Nandur biasane kok yo totoli pitik. Salah ki sine korek. Ora usah mbok ojak-ojak ra apa-apa, dienggo nyirami kembang ya, Nduk. Nah. Loh, diparani. Dijeneng nomake iki Man, preman. Lah wis tekan kene, ngono celukane iki Man. Kok bocor rek? Bocor, Dok. Iya. Oh iya, percuma ya, Nduk ya. Wes gak usah wes. Lho lah terus piye? Wis siramno kene sementara wer ngono ae. Ibu ra roh nek borot. Walah iso e. Walah. Aduh. Mendem. Nek nyirame carane gak ngono, Nduk ya Allah, Nduk, sampai kelep. Sik tak jukukno ember neh sik enteni. Iya, gak usah wagi-wagi. Engko awakmu kan kaboten nggawane. Alon-alon ae. Sithik-sithik Nduk nek nyirami. Sak cukupe maksudnya aja sampai banjir ngono. Nah. Iki sing cilik iki wis, Dok. Sing cilik iki lho ngarepmu wis. Wis, iki wis. Iki mati, Dok. Mati sok diganti. Iki lho Dok, tan tulung tan iki lho mawar. Heeh. Mawar sebelahe. Sebelah iku lho mawar. Buka banyune ku wes. Mawar iku lho Tan, iku lho. Lah iya. Mawar iki sing sebelah iki, Dok. Nah, sebelah mawar. Nah, ya makasih ya. Ya wis. Iki yoga. Kuwi kembang pandan. Sapa ngerti sok ben sudah diakeh manak-manak wagi terus arep gawe kola, arep gawe jajan-jajan nek dikei pandan kan wangi ngono lho, Tan. Makasih ya. Ijek peluang Nduk minum banyu anget ya. Mari Intan iki kadang tanpa sepengetahuan pesen es ngono kuwi lho. Ndek iki lara ujuk-ujuk pesen es dalem. Kuwi gak usah mati, Dok. Mati yo ora usah sirami. Wes iki nah ya. Nduk ya. Kene, Dok. Sebelah sing kene. Muga-muga diyupno dekne iso hidup dengan hijau. Panasen dek iki padha urip terus apa pemirsa? Yo akeh sing layu mati. Sithik-sithik, Nduk. Nah, sampun sebelah. Mak. Mama. Mak Jah. Mak. Iki lho Man, gak mbok jamuan tok. Si Man. Man, anak cilike sampean. Oh iya iki. Ya. Man. Ngopo dijak mulih mama? Man. Ndek iki Mbak Dewi, Bunda Dewi mbok cowakar lah. Ndek iki Bunda Dewi dicowakar Tan. Wes ya. Nah. Wes makasih ya, Dok. Wis kabeh lah. Oke. Pemirsa. Nah, belum, gak apa-apa. Wis bar tak umbah resik.
Pelan-pelan aduh. Terus Iki mau bikin anu pemirsa. Wah, utah kabeh sampean. Iki mau bikin serondeng daging. Ini dagingnya diungkep sik. Bumbune iki tumbar, bawang, garam ya. Terus ambek godhong salam. Iki diungkep sampai empuk dhisik. Iki klopone wis diparutke. diparutno sapa Mbak? Mbak Nana. Wis ditutup sik. Lah iki bumbune serondeng pemirsa. Bumbune seperti ini nggih. Enek gula abang, lombok, uyah, tumbar, iki jinten pemirsa. Jinten ngene iki lho pemirsa. Jinten nggih. Bawang putih, bawang merah, kunyit. Wes ngene iki nggih pemirsa. Cukupno tutup panci ya, Dok. Diungkep sik. Nah, ben sampai empuk. Iki terus bumbune diulek. Gawe serondeng ya, Dok ya. Wes akhirnya wes empuk kan ya, terus kayak minyak sithik-sithik. Terus iki masukno, Dok, bumbune, Dok. Bumbune ini dimasukkan sini. Iso Intan. Sini lho, Dok. Saiki ya. Ya. Ben merasuk tenanan, Dok. Iki ala-ala ibu. Aja sampai tumpah ya, hati-hati ya. Nganggo kuwi apa-apa nganggo solet. Nganggo solet ya, Dok. Kalau ning kono. Soletnya ning gone Pak Lurah kalau. Nah, sebelah kono. Solet hijau. Lah, sip. Sip, sip, sip. Ojo dinggo. Lan-lan. Engko terus klopone masuk. Nah, pelan-pelan. Wer. Nah. Wis ki ala aku dhewe dadi iki dagingnya lebih merasuk iki rasane. Engko terus ben tambah merasuk lagi klopone dimasukkan. Nah. Wis pokoknya hari ini adalah masak serondeng. Tuh, balik. Maaf, nanti tak puter-puter. Langsung ya, angkat ikune. Lah, cedakno ngono. Nah, hati-hati. Hati-hati ya. Nah, semua. Genine cilik wae. Serondeng ala Intan nggih pemirsa. Nek godhong salam. Jane nek godhong jeruke barang ya, Nduk ya. Tapi berhubung gak duwe ya gak apa-apa wis diganti nek godhong salam karo jinten wis jos. Nganggo solet. Kuwi solet, Nduk, tan dudu sunlight. Wis taruh. Wis bersih. Wis sak iso-isone Intan pemirsa, alhamdulillah iso bantu ya seneng. Wis kok ning kocan. Engko terus diosreng-osreng terus, Nduk. Sampai rasanya pas. Ngono terus dadi. Nek menurutku ki wajane ibu sing kurang gede. Wajane ibu kurang gede ya, Nduk ya. Enggak apa-apa alam-alam telaten ngene. Ora ya kudu sabar. Terus wis tak cus ya. Karena wajahnya kurang gede, jadi dileh karo ibu. Duduk ya. Wajahnya kurang gede. Jadi ewah, Nduk. Ki ibu ketok tak syuting. Iya, ketok ya. Mosok gak ketok? Ketok yang sakmene gedene mosok gak ketok. Kecuali nek ibu makhluk halus penampakan dah kuwi. Ketoke ning gone jumlah kliwon. Ibu elek-elek lah ngene iki yo makhluk Hidup. betul. Betul kan, betul setuju aku. Jadi ibu elek-elek lah iki adalah makhluk Hidup. Berarti ciptaan Allah. Ciptaan Allah. Loh, makhluk halus pun ya ciptaan Allah lho kan? Iki lak genah kan, Nduk. Lho, sreng rene. Memang wajahnya ibu cilik. Keciliken. Lho. Ya Allah, Bu. Ini
Wajar Jadi, Mbah Sis. Iya, jadi ngene nduk Tan, nek apa nyampur pelan-pelan. Tak syuting iki ya, Bu. Iya. Engko bar ki Intan mencoba sampai dicampur sampai kolet. Kolet itu artinya roto dengan bumbunya iki yo. Ini terus kudu sabar. Josok. Iki jenenge srondeng kenting. Utawa srondeng daging. Ya, masih pernah nih. Jadi bumbu-bumbunya adalah brambang, bawang, terus dikasih jinten, terus ketumbar, kunyit, gula merah, penyedap, sedikit garam. Gimana dagingnya ya wis tak ongkep sampai empuk, terus digoreng nganggo minyak, terus tak dadekno siji. Tapi ada juga yang pakai sedikit kemiri. Nek ini kok usah nganggo kemiri. Ngene harus jos gandos. Sing kurang kuwi daun jeruk Tan. Karena gak duwe daun jeruk ya wis tak ganti wisan enek godhong salam. Terus sebagai anu kurang lengkap gak apa-apa ya Duk ya. Godhong salam karo jinten kuwi sing marai sedep. Ngene terus ki kok. Tak syuting iki Bu Warnanya so cantik karena ada kunyitnya. Kunyit. Gak usah ngongkon makjah Ibu. Gak aja cek sibuk ngurusi arisan. Tapi kucingnya digomoleh ya Bu. Ora usah marut klopo juga, saiki titip klopo wis parutan ning pasar ya enek. Iki sampai suwi dadine kok apa Duk? Tanep ngono. Wis Intan mencoba ya, iki dipegang tangannya ya. Iki lape dipegang ning kene. Selep iki ngene pelan-pelan. Sret. Ya iki Ibu HP-ne pegang ngono. Iya, Gak iso iso tak cilikno, genine cilik wae, rasa geni gede-gede. Engko sing ngebono Ibu ya. Iya. Marai aku putah engko, gak boleh. Ora apa-apa lho. Wong jenenge wong belajar ya. Pertama juga melakukan aktivitas orang terus belajar langsung iso kan ya ora ya sithik mboko sithik ngono lho. Ya bareng. Penting genine cilik. Wis. Hari Minggu Intan masak serondeng. Iya, hari Minggu. Wis nang kono. Nggih pun pemirsa, demikian nggih konten kali ini. Dipegangi toh kene ben gak ucul. Iki lho apa deh? Nah, ngene. Nah, dilapegang. Nah, ngono. Madhep rene Intan. Nah. Oh, gak usah nganggo bal. Tersenyum dong. Iya. Demikian pemirsa konten minggu ini. Tunggu dinongko yang terbaik untuk jenengan semua. Semoga sing sakit yang paling sembuh. Untuk berjuang garis dua semoga Allah segera memberikan momongan yang saleh-salehah. Seumpama ada salah kata kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Ditunggu konten sederhana berikutnya. Oke pemirsa, Intan pamit dulu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wabarakatuh. Cus.